Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi, ketemu lagi sama saya dan istri. Jangan bosen ya Lur. Kontennya sarapan lauk daging sapi Jawa. Apa itu daging sapi Jawa? Tahu, semur tahu Lur. Semur tahu karo semur tempe. Semur tahu tempe di santen. Iki sing masak mau mbokku. Durung marawet. Jika lombok lor tanggo lalap ben pedes. Ibu kucing gerenong mangan. Ini cocoknya lalap pete. Tapi nanti dia tunggu pete. Mantap, saya lapi lombok. Cuacane wis telung dino iki mudan terus setiap dino. Di wingi ora ana terang belas dino sewengi. Caiki esok-esok wis hawane wis redup. Sibuk ngurusin kucing. Sing pitik, sing kucing, sing bebek, sing entok. Kewan-kewan kuwi wedhus bareng ya. Moro rene nun bodho lapong niku. Nulu pangan. Thank you.
ini yang Jawa dek mau ngedos ini kayak mangan ini enak enak aja tak ora kuat ngentekno lomboke. Wae anak mbah. Wis entek arek lomboke. Wes bar sarapan lur. Aja bosen ndelok aku mangan karo bojoku, karo kucing. Oke lur. Cukup sampai di sini video ini. Jangan lupa like, subscribe dan komen di kolom di bawah ini. Terima kasih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.